Panase to yuk, jene iki ungaran sering ngene 5 apa piro to? Ngomong 5 dap, ini punjul iki. Ya wis dhewe lek mlakune cepet bener kepanasan iki. Ayo. Rek, mlakune tok cepet mentok panas ya. Wah, panas sih kok ngene iki ngomong rak panas. Ngolak Keren. Dap, dap. Seger ketoke. Seger tenan yuk, ayo tuku yuk. Nang kowe godho. Sik yuk. Ono 10.000 yuk. Ayo lek tuku. Ayo, guys. Ayo. Seger. Es Teh Bejo pas putih. Sueger tenan.